prajurit Kusamana budale Rawana Dyatama maju perang membela negara. Sekarang Indonesia sekarang naron Indonesia. Oi, oi, oi.
omongan kita tidak doyo maju bareng maju. Maju, maju, maju. Hora, hora, hora. Oh ya. Oi, hae, Ya, hae. Warungnya dibuka ya. Kita tasendo cangkire. Cangkir sopo Atas yang berlaku yang berkata beda kodene. Allah bantang gampang gampang, manis manis balayane. Sampelan papotro, sing dipikir kok ora rumangsa. Kesemane Gawe bingung hatiku. lirikane. Aduh, gawe priang awakku. Iki piye
pakai keris cuma sebelah. Aduh sayang, Yang baju merah lo ae. siapa namanya? Yuk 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 yuk. Yang gelap cantik sayang Ciet-ciet cocok kalau rapi-rapi. Klepar-klepar milih ake ngomongane. Rebut karep setrika papidrane. Dadi leno kasih berlaku jeriki.
tak teko kowe, Des. Iku dipotong separuh. Tak senenane kowe. Tutuk untune iki ben menggelep. Ora apa-apa, Met. Kudu kuat, Met. Dewek ling ngepit wis padha Met, ora apa-apa. Tekan iki kene. Meh wae SRT ketabrak. Ora apa-apa, Met. Dewek tekan tempat buriak nabrak bakul bakso bareng. Ayo salam sik, Met. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak Nggih. dhewe tekan di desane kene, Met. Mriki tekan Sangat lali gone kok. Budi, Bu. Budi. Pelanangan. pelanangan. Ah, weh. Ojo desa pelantang. kene. Masuk pelantang. Didongake, Mas. Nggih. Muga-muga wae masyarakat kene sehat selalu. Amin. Lancar rezekine. Amin. Nah, wis. Pokoke tentrem ayem makmur. Gemari Pahlo Jinawi. Pokoke semakin maju. Desane dusune kompak selalu. Dan Indonesia merdeka.
Nggih. Iki. Iki Apa? lho. Iki diwaca ndurke. Oh. Ayo. Yo. Aksara Jawa barang. Aiso. Diwaca. Nggih, iki sponsor apa nama Mas? Iki sing di acara. Oh, yang Iki sing- mempunyai acara. Lah iya. Nggih, tepuk tangan untuk Dito Trans. Torrent Scare. Iki iya lho tengah iki lho. Sing Anet sofa, tepuk tangan. Dajare. Sofa interior. Lah, jawabannya apa kae? Bismillahirrahmanirrahim. Anet homestay. Nah, iki Ya, pokoknya yang membutuhkan Dito Trans iki mesti ngano sing pariwisata nggih. sing bokong Jen. jaluk empuk ya sofa. Ah, betul. Kentul. Nah, sing mau nginep bisa di homestay Masara Jawa kuwi. Ayo. Nggih. Pokoke lancar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pundi? Oh, nggih. Ini kok. Sejadah. Pinten? iki kok. Setunggal Ibu, kalih Assalamualaikum warahmatullahi Mudun net. Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kageme ibu sedayanipun kula ting mriki kangge panjenengan sedaya. Anugi monggo siap-siap siaga kangge mak timbluk ngeten niku. Pun kula siap-siaga teng mriki. Nggih, kon rene alhamdulillah. Alhamdulillah sampun dibuka pintune. Assalamualaikum. Mak gerenjel tekan tangan. Mugi-mugi tak paringok tak dongakno mugi-mugi lancar rezekine sehat selalu. Tambahi maning 100, Bu. Lah kula dereng. Wah. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah ikan wujude kang ngrok kang ketek mlaku merambat mrono. Sing arak njupuk kang rejeki 100.000. Iya, iki jenenge ketek oleh. Heeh. Atur sembah nuwun wis disiapake plastik ya koyone tambahe akeh. Alhamdulillah Bu, muga-muga tambah rezekine sehat selalu Bu. Usahane pun lancar. Wis alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Piro? Oh, sampinge huruf. Aos bismillahirrahmanirrahim. Sampinge huruf. Ora apa-apa. Sing isor ya huruf. Sing isor wis sing sampinge wis Bu. Kabar kok, Pak? Meneh iki Mas 100.000 maneh. Aku ya wis. Keke kebuka tas tak kok. Oh, tak tunggonane men golek metu. Bismillahirrahmanirrahim. Nek tak semprit tak terus cair neh. Pripun? Disemprit tak cair neh. Cair. Oh, Cek. Ayo. Ibu wis siap-siap. Siap nggih. Awak dhewe meneng kene menghibur. sik, Menghibur ya, Mas. masyarakat sik nggih. Masyarakat kene karo ibuke didongake muga-muga Nggih. tambah usahane lancar. Mas. Amin. Pokoknya Iya, tetap jaya. Iki Pokoknya kanggone plastik ki apa men? nggih niki plastik niku gawe Wadah wadah. duit ngeten iki. Bu. Lah. Nah. Plek Nah, ngeten ngoten. niku. Nah, niki contoh niki contoh. Nggih. Niki contoh. Contoh. Niki contoh. Iki contoh tak cukup nek contoh. Nah, contoh ngeten iki makin kan kosong. Nggih, monggo. Monggo diisi mawon. Mboten sasungkan-sungkan nggih. Bakar. Kok bakar tekan kene awak dhewe iki. Nggih. Alhamdulillah Nggih. awak dhewe rene nggo klambi anyar. Alhamdulillah niki. Ah, Nah, betul. Iki malah demit ya badi ngono malah. Nggih niki betul. Ya wis. Betul. Ya wis Met. Nggih. Sadurunge awak dhewe jengkritang biasa awak dhewe langsung nyanyi wae Met. Nggih, siap. Sekarang dhewe iki Langsung menghibur ya langsung Mas menghibur. Andes. Aku tak jaluk lagune Apa? Puspitonolo Wis wae. Putinolo. Nggih Bu nggih. Nggih. Koyone iso aku Oh, oh. tak apa-apa Oh. 3 dino. Tolong dino ngapa Apalagi dino aku tak Puspitonolo kuwi rada wis tenang. Jan. Wis meneng oh, pasrah to. Iya. Ning kene ana lek rut aman. Heeh. Ya lek rut ya. Lek Aku rut, men- lek rut bakul sempol ya bakul pring barang. Ayo. So MBS ya. Apa? MBS. Ya. Alah arep aku bayar kene kok. Oh, oh. Ya biasa ngono kuwi Ya to. dirangsek Ya. men. Ibuke nek urung awak dhewe kok suarane apik men tambahi 200. Oh iya. Tenang ae. Jadi men Tenang ya. tenang to. Nggih, siap. Ai siap mangke tak jukane mat moyo mumpung kok ngene iki awak dhewe ya kerja to. Mumpung ayo, Rap. Ewo teko nak nabrak Nggih. masih bakul bakso barang. Rombongan kira petabrak. Ora apa-apa. Anak Anjay tidur Anjay. Mbak Anjay tidur Anjay. Saking ngantuk. Saking ngantuke nunggu dhewek wis ya. Yo. Apa? Akhirnya Puspito Ral ya. nolak. Kene berarti kuwi. Ya. Rale kebebas. Hah? Hospital lagi? Iya. Ngambar
sekar mekar lan melati linonce katon kinelong tak antianing jagat katresnan kita siap tenan 200 men. Bismillah toh. Positif thinking. Tiada yang lebih indah, tiada yang Yuk. lebih rindu. Putra Barong Budaya. Rambulan kang sumunan, nyekseni tresno kang tuhu, tan ono liya mung slira sayu. Yo, iya, masuk ayo. Sikap berarunge kusuk. Ya, Agawe sengsem dengan Allah. Semule pahit madu, lindri nyawa etromu, dasar leceh kuning, aku kang rasa tresnaku. Ayo Lek Rudi. Ngambar Iya. tanku jiwa. Sekar mekar lan melati rinunce katon kinelong tak antianing jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai kau tahu. Rembulan yang sedikit nokaku. Ngomong liya mung sira sayangku. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai kau tahu. Yang sedikit nokaku. Tak ono wong liya mung sira wong ayu. Tak ono Liya mung sira jayu. Wes, Mat, wes. Wes. Oke, baik, langsung kita kenalkan aja, Mat. Satu persatu yang dari depan, oke? Yo, fashion show. Baik, yang satu ini dengan artis kita, yang satu pakai bajunya yang agak kecil. Ada Sukini. Asik, Sukini sekolah di ayo ala iyo jan ayune pindah rono kae ayo maju ditoto. Oke, selanjutnya ada Mbak Anjay. Iya, yang lagi viral iki digoyangane ala enak ayo piragi. Anjay enak tenan asik iki. Dah. Selanjutnya langsung saja ada Letu Kimi. Yes. Lagi ini rambutnya yang dowo. Kamu sana badai. Oke. Kamu tengah Sukini ojo lunga-lunga. Kondak pangan kembreki ndak gatel ning kene. Ayo, husah. Hop. Selanjutnya ada Lek Surino. Asik. Jalan-jalan ke kota Bali. Jangan lupa membeli nasi. Ayo kita lagi nari. Yuk, goyang lagi dan goyang lagi. Selanjutnya, Tukina.
Mbah Ecel lakune kaya kethek alah piye iya ora apa-apa selanjutnya ayo digoyang dak selanjutnya Ngati Mbak Sasa. Masako. Roiko. malah kabeh jajanan iki ABC. putih dah paling terakhir betul kiyep Hei, yo, sing rada, aku brongos met yo, musik. ya Voice session ya. Ya. Yo. Lebu sik. Hei, ho, yo, hei, ho. Ya. Namaku Ades, rumah di Morjo. Babaku banyak, gigi maju semua gak apa-apa. Yang penting aku bisa ngeden di hadapan Anda. Muka jeleknya mana? Muka jeleknya mana? Jeleknya iya mana? Hei, giginya kok maju kayak apa? Giginya kok maju mau berakot siapa? Gigiku maju tapi gak apa-apa. Yang penting aku ya punya gigi. Foto 1, 2, 3 cekrek. Iya dipoto. Pindah. Nopo kuwi? Piye? Hah? kode ra Oh, di kode ora ngerti oh. matur suwun Ibu Nggih, matur Iki suwun. nyawer 1000 Oh, ora apa-apa, wis tak tampani. oke fase Nggih. sudah Nggih. kita cekelitan Iya, betul, nggih. kodak ora Tadi, ketuman ya. ketuman dadi Heeh. ya toh Ya. awak dhewe ngerti ngono kuwi pancen Ya tatanane napa? Lah piye? muga-muga dhewek salto ki tambahi neh Amin ya Ibu Allah. nggih Nggih. matur sembah nuwun aja repot-repot Pak Kok pede men aku iki. yo ngelak menak ngene iki lho men Teh hangat mboten niku, Pak? Nah, iki apa kita ke mak warne kok ya Yo, halo oke nah telu ya gong 3. Ya. Oke, Met. Baik. Tentunya monggo nek arek nyawer selanjutnya boleh ya. Nggih. Nanti pokoknya tak tunggoni wae wong plastik tak denek ngarep kok. Iya iya. Dan serap apa wis ki tugasi men ana bolong ngono ki men do weruh. Oh, Di Mas nek bolong dileboni. duwit. Ah, Ngono. Kuwi Nggih. wong awak dhewe ning kene iki merongos. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu piye ke klambi abrak Sayune mabrang. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Lancar rezekinya, sehat selalu. Yo alon iki. Wong yo denger pager kok banter tuh. Mau diceneng mah untuk Pak Ting ya. Salam ting Bu. Oh, Ya, Ibu iki mah neret ayo. Des. Masnon. Neng urung nyempret to iki nang kene. urung, Iya, iya, iya. urung. Oke, siap. Semuanya siap, Brak. Abdul. Nah, iki. Ah, iki ana duit. Ah, maling wis. Kena maling wis. Tiba. Oh, alah iku. Ya. Pancen matur suwun, Bu. Nggih. Ibu iki perhatian karo duit digawe plastik jangan ngisi to. Bendaharane kono. Yo, Ya wis, yuk telu met. Monggo.
Lagu citra tuminta angkara kasalira biru ning lutira. Tapi
Mas Gusti. Ya. Semerepet. Pripun? Tasih sesarengan kalian. Putra Iya. Enggak apa-apa. Sampun sore niki wonten panyuwunan mboten apa pamundutan? Mboten wonten manut buri. Kok ngono? Bro sido di Oh, urung situ. Taren sih, taren. Ya. Oh, wis buri. Sudah menyiapkan? Sudah. Oh, saiki wiyagane putra bareng beliau kemajuan. Ora ana sak menit lagune wis entuk. Oh iya. Bagus. Biasane piye biasane? Biasane ngasih tak etong epek 50 kalian. Heeh. Satset das. Iya. Ya. Ayo kaca-kaca. Dados, baca-baca. Asoy.
Donya ku rasane lamun ku mikir lunga ning pinggir pasisir sing biyen dadi sandaran terakhir. Ono wektu sedelo pengen ketemu Banyune pasang ganteng banter watu garang ngancani aku grawe jenengan aku ngakoni sawise posisi wingi donyaku rasane sepi Lamun ku mikir lunga ning pinggir pasisir sing biyen dadi sandaran terakhir. Yen ono wektu sedelo pengen ketemu kangen aku. Yo suara ombak segara laut kidul eling sing mbiyen tak rangkul. Oh bagus sekali. Wah. Tiga. Nari dulu. 2, 1. Sekar Narok Indonesia. Memang untuk Anda.
Iya. Ora masalah kok, santai wae. Kan masalah apa karo aku? Hah?
ganti